Coba ucapan dari Pak Kangko. Ini ulang tahun ke berapa di Jan? Yang ke 24. 24. Saya nomen toh Mas. Pak, Aku kok ikut susu tuwek men ta iki. Pancen yo orang duwe bojo kok. Selamat ulang tahun untuk anakku lanang Albertus Adi, semoga kedepannya tetap diberikan keselamatan, kesehatan, panjang umur. Nggih, matur nuwun Pak Kanggo. Tuhan memberkati ya, Lek. Amin, amin. Jenengan ngasih gift apa? Hah? Ngasih gift apa? Aku mendino nge-gift lek pas dhek elek. Kene sangu. Apa? 100. Ya. Ya Mas dari Pak Kangko. Nggih, matur nuwun Pak Kanggo. Iya. Sama-sama. Lah kowe? Persenan karo aku kudune aku sing njaluk ke. Iki gak apa-apa wis, sampean iki hadiah komahku. Jadi 50 komahku 50 Pak Kangko. Ya. Anu Bang apa? Kaloro. Kan sing ngadeg bisa. Halo, Mas. Pak. Apa? Apa kok karo prigel kok wedi? Biasane ora wedi lho karo wong wedok. Dedek Pak. Hah? Dedek Pak. Dredeg. Dredeg kok ndredeg barang to Mas. Nyapa Apa ngrupaku ya? ngedeni ngono apa Apa ya, piye? Mbak? Lintang Sejati Asmoro. apa? Katresna sejati. Lintang Asmoro, Dewa Lintang Tresno. Ayang-ayang men. Ayang-ayang. Oh ya. Ayang-ayang ya. Sing nganggo kae lho Mas. Nganggo gamelan kae lho. Enggak kuat Mbak aku. Oh ndak kok tak junjung. Lagi watuk langsung. Pak. Ya oke. Lah yang malah dhuwuri. Ya. Ya. Di rada dindek kero. Nah, ya. Sapira Mas nadane sepira Mas? Sapira Mas. Karo anu sisan sapa nduk Ika, ayo Kak. Ah, ya. Mohon nasi nyuwun ayang-ayang. Mas kowe sing ngendak sayang. Anu dindekne sitok, nek sitok. Diduk nih. Ora iso medun kan kibutmu kayak nang ngisor ngono lho. Kang Mas kowe sing ngetak keduren kurang meduk sih to, Mas. Lah yo nyanyi butuh nyaman to. Kang Mas kowe sing anu sing balik ke awal Mang Mas. Sing pertama Mang lepas. Ayo jadi. Kang Mas kowe sing ya. Jadi Nimas musti kata sayang lalilo aku kudu kelang Nimas musti kaneng ati trem aku Siji tresno iki. Wah Mas. Sampeyan gak kuat sampeyan Mas, keduren ya. Rada keduren sithik. Anu rada didurene Mas. ya kok ya ora kuat no saya ora kuat Oh no. iya, rada anu ndek, rada ndek. Ya. Ya apa? Mas Adi dan juga adik Ika. Nggih. Ayo Mas Joro, diaturke lagune ayang-ayang yo kaya apa? Ayo yang. Ngesong Banjarjo. Mas Adi. I love you Mas Adi. Padang rasane ati kanandang sengiteng liyan hanyawan aku kowe lapo katresna. Mas wong ayu aja lupa selek katresnan pancen tresno Ada tumeka ngendika tresna iki yen aku siramu rati akoni. Senadyan dunya ra bisa nampa bakal kacoto yen durung ati saling pangkuwasa
Adi, banyak yang mengucapkan selamat ulang tahun untuk kamu yang ada di live streaming di Jolaras Indonesia. Apa jenenge penggemar-penggemarmu emak-emak Indonesia yang pada malam ini menyaksikan. Oke, terima kasih untuk ucapan dan doanya. Semoga doa baik kembali baik. Amin, amin pinter ya. Makasih, Pak Bagus. Ya, yo, Mbak Rika generan sik sawetara. Oh iya, sindene dhewe, sindene dhewe diaturke coba. Sapa? Ki ana pamundhut kembang rawe. Oh iya, kembang rawe. Ya. Saka sapa? Saka masyarakat dusun Ngesong.